Kanjeng Romo sing dadi tempo palu pilih karo kamu lho. Gene ngerti, yen ngerti kudune kowe iso aweh patuladan marang para kawula ing Purwacarita. Ora iso kok aku sing dadi ratu. Ora, sing dadi ratu aku. Kasto. Aku arep apa? Ngejak apa? Tembang napa nggih Pak De? Le, Tio. Iki mau jenenge tembang Durma. Lah Durma niku napa? Kuwi saka tetembungan derma utawa dharma. Dadi tembang Durma kuwi pralambange wong sing seneng weweh. Menehi greget. Semangat. Mula tembang Durma iki bisa kanggo tantang-tantangan perang. Resi
jagat tentrem salaminyo. Nah, iki sing jenenge tembang Mas Kumambang. Lah tembang Mas Kumambang niku klebet tembang Macapat nggih, Pak De? Iya. Malah tembang Mas Kumambang iki klebu tembang Macapat sing sepisanan. Lah jane tembang Macapat niku wonten pinten to, Pak De? Tembang Macapat kuwi ana 11 sing sepisanan. Ya kuwi mau Mas Kumambang. Tegese pindane Mas sing Kumambang. Dadi ana guwa garbane ibu kuwi, ana ponang jabang bayi sing bakal lair. Ning ora ngerti sesuk kuwi arep lair lanang apa wadon. Mula jenenge Kambang utawa isih Ngambang panggraitane ibu. Bapa mula diarani neng alam tido-tido kuwi Mas Kumambang. Banjur ponang jabang bayi lahir kuwi jenenge Mijil. Mijil ponang jabang bayi kuwi mengko yen wis mijil terus banjur dikanti. Nah, dadi bocah kuwi dikanti utawa digandeng. Kuwi ana tembang ki nanti. Nah, sakwise dikanti bocah kuwi lak terus dadi nom-noman, dadi Joko Tumaruna utawa dadi Prawan Sunti. Mula kuwi jenenge tembang sinom. Sakwise tembang sinom, antarane lanang karo wadon kuwi mesti duwe rasa tresna asih sih sinisian. Nah, mula kuwi ana jumbuing rasa tresna jenenge asmara ndana. Nek wis tresna tinresnanan utawa asmara ndana kuwi jumbuhake ati antarane sing lanang karo sing wadon. Mula ana tembang gambuh. Gambuh kuwi jumbuhake rasa. Gambuing rasa antarane lanang karo wadon. Yen wis cocok rasane banjur dadi manten mangun bali bebrayan agung. Urip mulya ngrasakake legi lan paiting bebrayan. Mula ana tembang dandang gula. Ngono. Dandang gula kuwi wis ngrasakake mulya uripe. Yen wis ngrasake mulya uripe banjur aja wegah sedekah utawa paweh marang liyan sing tegese derma utawa dharma. Mula dijenengake tembang durma. Kuwi kanggo nggugah greget lan semangat. Mula tembang durma kuwi adaane ya sok kanggo odo-odo perang. Nah, sumbar antaran siji lan siji. Sakwise derma utawa peparing marang sapa wae mau. Nah, ana ing kene terus aja lali. Kanggo olah batin kudu bisa ngungkurake kanistan. Tegese ngungkurake kanistan kuwi ninggal barang sing ala ngudi barang sing becik. Tindak laku kang utama kuwi denudinen. Mula ana tembang pangkur. Dadi ngungkurake barang sing ala nuju ning kasampurnan. Yen wis tembang pangkur kuwi ana tembang megat roh utawa megatruh. Kasampurnan wis tiba ing mangsane pasti bali ana ing asal mulanira kuwi menungso ora bisa endro sing jenenge megat roh. Sakwise
megat roh banjur manungsa kanggo dadi layon kuwi kudu dipocok. Mula jenenge tembang pocok ngono kuwi. Dumadine tembang kuwi biyen le rikala jamane simbah-simbah awake dhewe. Kuwi para wali, eyang wali sing siar agama Islam ning tanah Jawa kuwi ya yasa tembang. Arepa kuwi saka Arab ning iso ngraketake kinarya sarana siar agama. Dadi cedhak karo budayane awake dhewe. Contone kaya tembang ilir-ilir kuwi sing ngripta Kanjeng Sunan Giri. Terus ditembangake karo Sunan Kalijaga. Wah, Kanjeng Sunan Kalijaga ya nyipta tembang akeh. Mula awake dhewe saiki ayo padha tetep ngleluri tembang kuwi. Sinau sing pinter, aja nganti ilang mergo tembang kuwi warisane para leluhur. Ngono? Ngerti? Nggih. Yeah. Mudeng ta? Mudeng. Singgah, singgah. Kala singgah. Pan suminggah. Durga kala sumingkir sing hamata sing hawulu sing hasuku pan sira sing atenggak lawan kala sing padha sumingkir bali ing papan neki sekolah ya? Ya, mengkone kanan wis aman, ya sekolah meneh. Saiki tiyo belajar ning omah dhisik. Sing sabar. Nek pancen kudu metu ya nganggo masker. Kancane dikandani nek sing ora nganggo masker, ya. Iya ya. Ning aku sok ngerti ana sing nganggo masker bareng, Cek. Rasa melu-melu ben wae, ya. Ya. Dikandani sing apik nek dia kenal. Ngono wae. Iya ya. Thank you.
Yah, kok aku meroh cakil cilik-cilik ya? Bunti orang anu kaya lho, kaya kita ada senang. Bocah tulanan kaya orang apa-apa. Iki cah tulanan, wis ora apa-apa. Balik putar baik. Ora. Rasa di mau apa? Tio, tanya. Kok datang ni tidur bareng? Kowe mau dongo apa ora le bobok ki wah. Ayo pindah ning kamar yo. TV barang kok ora dipateni ki. Ayo. Kene. Ayo toh. Sok meneh ki aja lali ndonga nek arep bubuk, ya. Ya. Kematutuk pansi.